blegegek kugek sadulita mel persasat kadidini kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon kerawan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel iki enten apa to Gus lakon janur gunung kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura lah kok malah pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den yo Kyai Semar wis ndak tampa karya bombong penggaliku ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka nggih matur nuwun dipun sekecaken anggenipun lenggah yo Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaning nata Ndarawati ana ing pendopo padusunan Karang Kadempel kene Kakang sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den yo Semar ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana Semar nggih kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat pangestuku tampan ana Kakang Nayantaka nggih kula tampi Ndara Werkudara bekti kula kunjuk wah dipol ndak tampa ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku nggih kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan nala gareng Petruk Bagong Karang Kadempel kerawan pepunden aja ninggal marang tata krama aja ninggal marang unggah-ungguh kowe ngaturna bekti kelawan pepunden ingkang katemben rawuh iki Panakawan anakku sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana sinuwun Ndarawati bekti kula katur iya nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana nala garing sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana Ndara Werkudara bekti kula nggih Den nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana Ndara Janaka bekti kula katur nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah rasa kesusu to reng ayo mbakekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku dipun sekecakaken anggenipun lenggah iya nala garing wis ora kurang kepenak iya nala garing kaya ora kurang prayoga sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjuk nggih Ndara iya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana sinuwun Ndarawati bekti kula katur iya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana nun nggih sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den yo Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana Petruk kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula kunjuk nggih Den wah Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat Ndara Janaka bekti kula kunjuk iya Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak yo Panakawan kaya wis ora kurang prayoga wektaku ning Karang Kadempel sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku tampan ana nun nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe sinuwun Karasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampan ana nun nggih
sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu Tampanono. Ndara Janaka bekti kula. Ya Bagong tak tampa pangestu Tampanono. Bektiku katur ya Reng. Oh iya Di tak tampa. Pangestuku Tampanono. Truk bektiku katur. Ya Dik. Bagong pangestuku Tampanono. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku Tampanono. Mugi-mugi saged ndadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe. Ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadhak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus labuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Nayantaka. Janyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma kusum lan sakadang kadhiyan rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar, kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane tumraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, prataning Tata Ndrawati ana ing Karang Kadempel, aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika sumanaku prapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarep ning Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma suwan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi Kakang, ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang ngomong lawan Nata Ndrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenggaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar, semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa? Baladewa kepengin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma, Kyai Nayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik, donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong
mesti kesasapan watak ala niku wis dumadi enten Janalaka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggali kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggali kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten, sampeyan pun dadi Nalindra, pun kekucah Brana Picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling karo kawula sak padukuhan Karang Kadempel, sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok, ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Lah niki lho sing marayati kula kelara-lara. Ora niki meng kawula. Lah kok dadi punden-punden klumpul Pandhawa tasih emut dhateng Semar, matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingin dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning dat Kang Murwegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, niku langkung prayoga Ndara. Monggo purba wasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Kakang Nayantaka tembang rawat-rawat ngendi tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsulana pitakoning Nalindra ing Amarta iki Kakang Semar. Mangke riyen niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumuli ana piranganing punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing ingsun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa
ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalindra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka. Apa pancen bener kaya mengkono? Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon, Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal awa. Mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka, nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel. Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wangunaning bali desa? Apa wangunaning bali wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa. Kakang Semar sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur, mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun, katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku, Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku ling ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa. Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna, werna kulit maneka warna, kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit, sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki.
Sing kula gawe rukun karang kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa ditunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat Kakang Semar nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mengkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sak biyantu dak marang Kakang Nayantaka. Wih lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sak biyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadyan aku mbok dawuhi njegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun, matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek semene digayuhan kaya ndara-ndara kaya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta terus? Ha iya. Wis lereran apa terus? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lereran ora. Ha iya. Gumun aku ya gumun kok ora. Kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon njegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae. Ora tau waduk aram jegur segara kuwi maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuhane bapak sing ngendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi wo itu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabiya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabiya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya isa gumregah sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Kundara ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan
niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisa lumah ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werku, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ya Semar, aja kuwatir, Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngraken awang sesangka didem madaning padukaning Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken pandhiripun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madaning pendhapi ing Karang Kadempel. Radanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma nglenggahi kanjut nangka wardu kanyut ujare meganten wardu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri keseban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan prokorake Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan. Minggah madaning pendhapi galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih njaluk dalan. Mangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana nalindra sandhangane ting Srimbang ora karo-karuan. Sajake Ratu Sugih iki sapa Bagong iki kancamu apa kok kaya Jumina ta iki sing sok nang omahmu ae apa heeh udu kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh wonten apa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Gusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati Jurudyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu lho laming wujuding kawula cilik mongko iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah adalah jagat Dewa Bathara nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Mongko Semar mapan ning Nusa Jawa aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja.
Kenceng Waja. Iya, dasar Kepuranyata. Kenceng manis apa kenceng? Oh, Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusti, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa inggih waladala edian. Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuwatan apa? Naming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur demat yo. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Wah, edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku kedekepan welaing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan nandang lara sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Bata Sarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ora ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Bata Sarimbak ya prajaku. Mar, yen kowe kepengin njaluk pitukon apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrung-magrung.
Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja men suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang, sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Ketoke iki ratu bekas bakul obat ketoke. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong neng negaraku Mbotasari Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong neng negaraku Mbotasari Mbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh neng negara Mbotasari Mbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali neng negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku senggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Muluk tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe. Aku ngruda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sowoy, aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Rek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkura Dara Denantasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu, ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedagan iki, aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu? Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan Suping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita bong. Kowe butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir ning Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel.
nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajempel arep gawe geger Karang Kajempel ajange ora ning dadane Semar ning dadane Bagong. Wah jenenge Bagong. Waduh, aku mas ngaku Antasena Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora? Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ah iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi kepalange Prabu Panggolan Jagad dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekani pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune kowe abape bathang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bangunan. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten kula mboten akon sampeyan. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan ora edan iki tenan.
Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celek. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Mon rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Nek kula niku ratu napa-napa. Wong kula Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong Wetruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ah kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan.